Selamat pagi pemirsa, ketemu lagi sama channel 2 Erika dan Rudy. Pagi-pagi ono sing mengadakan jalan santai. So teknik lele. Jalan santai. Ya, nek musike gak sida. Kayak nek balik kono. Musik. Oh alah. Ya. Ya. Ora grupe kok iki ku trimo RT tok sing dikon melu. RT. Lah ya RT piro RT piro tok. Kene RT loro nek. Lah kene mesti RT loro. Ora melok iki ra dikon. Lho iki umum apa ora? Siji loro kok bingung iso. Oh. RT piro? Ayo loro. Lah aku wong Bojonegoro. Aku ra wong kene. Mulakno. Ya wis tukang syuting ae iki. Lek nani masih dengkul lara melok. Jare tak jak reane, Mak. Tak ae. Reane ben karo aku kono ben ra. Kaboten dengkule. Ki oleh disyuting pra. Monggo agak mulai. Pagine abang-abang kompak yo ning kene katanya. Ora sing apa? Ora iki saking RT Dekaw Sabah. Aku kan ugame sing seneni anakku. Jalan santai kok ugame. Manis arep kayak Dogo sepatu lho, Mak. Kira nganggo jin. Outfit mak lho. Ya sekno musik marai. Ayo no jambeane bareng kok. Mungkin mbok jam piro ya? Jam piro jambeane, Mak? Sore. Jambeane sore. Kok? Hadiah kan? Hadiah. Oh. Wedok mosok iso. Mosok ora mungkin. Wedok melok jambeane. Ya. Pemimpinnya boy harga biar borongane abang kok dia boleh sampai tukang gurih luruskan geng oh garang-garang ayo Nes kuat pura lho Mak aku ki gak anu gitu gendana kuat pura oh iya yo mlaku aku jadi sini Pak selamat melaksanakan jalan santai rutenya ndi ae iki kok rame loh ngidul terus Ratan gede toh. Oh iya semangat iki kok. Ndek dijelasno tapi yo ora tak rungokno. Rame rono lho rene.
Gaber-gaber. Ya. Ayo lek gondrong ya apa? Ayo siap. Ya ada dasar lek. Arep melok. Wis keri. Mobil Pajero. Tadi ya mobil Pajero. Iya. Baik gandengan kayak. Baik gandengan kayak. Betina hilang. Ya, panitia ning ngarep. Mencel dia. Anu kuwi banter dadi kon anu sak iso. Siapa mak? Siapa? Lah kayak cilik-cilik kon gurun kaya wong iki piye? Oh, alah. Tadi gak terburu kok. Untuk mobil kok. Untuk mobil Pajero. Ya, untuk piala nek menang. Ya untuk Pajero kok. Sing Bocah iki punya marak kudungan ali kok biya ta. Oh jarak, enak topi, topinan. Iya. Paling ngene kan. Reai seneng nek rame-rame. Dekne seneng ning omah dhewean walah gremeng ae gak meneng-meneng. Nek rame-rame akeh kancane seneng. Orang begini kan, Mbak. Orang begini itu sekali. Iya lah nih. Imut matanya 2 jam ya. Subuh tangi. Nek rea jam 4 wis tangi. Iya maaf. Ayo ana tuan jeneng Baik ibu dan orang. iso tengah-tengah. Bawar, kabupaten Bawar. Terus turu sedelok. Tak jak mbah-mbah metu kuban turu. Pinter. Orang kelihatan banyak banyu ngantuk nih, Pak. Jadi bener sak kakek. Urung. Ini ki semua dereng malah. Utang itu lah padha ae utang yo cukup bayangan. Kilo. Oh, malam bareng. Iya. Iki nek baru ngene. Iki nek anak. Bukan nek baru ngene. Kayak sama ibu Ebra, kayak ini. Jembean. Jembean berbeduk. Ya iya jembean berbeduk.
Jam loro. Lah iya bergeduk. Iya, jam loro. Yo. Nang ndang bergeduk jam 1. Jam 1 apa maghrib? Jam jamku kuwi. Jam 12 bengi to, Jam 12 bengi meneh. Enak bengi ya jane ya. Dek ini lo panas-panas. Jam loro kae ngono. Kok yo ora esuk yo. Lho nek ora kok jam ora kira tak. Ini enak lomba. Lomba bal-balan Pak melok. Bisa ijo-ijo. Oh bajing itu. Ora duwe dipangan kok gak setengah-setengah. Numpak ning randu entek pangan. Lah wong jak randu dolen, Mbak. Ngene iki lho randu. Mbak ning entek pangan kamu iki. Dipangani. Ora pengen ngundul gak iso. Apa? Bendera. Pohon. Nanti dek. Ini dek. Jalan-jalan dah. Oh, itu dah. Kuat pera. Tak kombennya kok boleh. Boleh umat. Di ini ngadeg terus kan bisa. Lagi engko mbok mlaku wae. Mlaku malah enggak. Pengen ambek sore. Malah obah. Wah, ya Allah baik. Ya kalau ayo. Ada kolak itu takon sampai. Ora betah ya. Iya iya. Mau mati sedih. Pedak ya. Temel. Sabar saya lagi. Sabar tambah halah. Mumet banget. Kok nyali ki yo. Tapi yang mau kita pada kesalahan utang. Dan besok ini kalau semarang-marang biasanya Mungkin enek sename. Enek sename. lah iya Jalan-jalan. Ya gentanan tak gendong ya. Kok nek mulai. ayo pura. Iki lho jenenge Kalau seneng. Tak krembes iki ora ngado sik. Nganem. Apa dah? agak sedang akur mak iya iki Pemelengan tuh. ndak mlakukan kan ya sering-seringnya aja minggir Jalan. Kamu mau jalan. Mau jalan. Gue balik. Pas itu. Kan minggir malah balik. Mesti orang pencet
Lah kowe mbok omong wong iki lho dalane nganti awak terusan mari. Mungkin balok. Jalan alus sapa sing tore? Iya. Kok besine dede. Lah iya. Ayo, kok aku tuh besi dhewe Anteng iki. apa nih? Susu datang balak. Panitiane. Panitia ke motor. Karnaval dhewe. Lah dek iki nonton, saiki karnaval dhewe. Jalan-jalan. Nyanyi-nyanyi lagi terus dalam perkenalan. Oke, lanjut. Bone.